Ma ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ma iku barang ruwiya kang den critakake apa ma anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu setuhune Kanjeng Nabi iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, khoslatani la syai'a afdalu minhuma al-imanu billahi wan naf'u lil muslimina. Khoslatani utawi rong perkara iku la syai'a ora ana suwiji iku afdalu luweh utama minhuma tinimbang khoslatani. Al-imanu yaiku iman billahi kelawan Allah, wan naf'u lan aweh manfaat lil muslimina marang wong-wong Islam kabeh. Bil maqali au bil jahi au bil mani au bil badani. Bil maqali kelawan pengucape, au bil jahi utawa kelawan pangkate, au bil mali utawa kelawan artone, au bil badani utawa kelawan badane. Wa khoslatani la syai'a akhbathu minhuma asyirku billahi waddurru bil muslimina. Wa khoslatani lan utawi rong perkara iku la syai'a ora ana suwiji iku akhbathu luweh ala minhuma tinimbang saking khoslatani, iku asyirku syirik billahi kelawan Allah, waddurru lan gawe melarat bil muslimina kelawan wong-wong Islam kabeh. Fa inna jami'a awamirillahi ta'ala tarji'u ila khoslataini at-ta'zimi lillahi ta'ala wasyafaqati li khalqihi. Fa inna jami'a awamirillahi ta'ala mongko setuhune sekabehane pira-pira perintai Allah Ta'ala iku tarji'u bali apa jami'a awamirillah ila khoslataini marang rong perkara. At-ta'zimi swiji ngagungake lillahi ta'ala marang Allah Ta'ala, wasyafaqati lan welas li khalqihi marang makhluke Allah Ta'ala.